Wa anhu lan iku saking Abu Hurairah radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Anna Rasulullah ing sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah. Idza ra'aitum nalikane ningali sapa sira kabeh man ing wong lan iki. Ya biu kang dodolan sapa man. Au ya betau utawa tuku sapa man. Sitoke dodolan, sitoke tuku, otomatis nek ana dodolan ya ana wong tuku. Lah niki pripun niki hukume niki? Atos-atos niki. Fil masjid ing dalem masjid fakulu mongko ngucap sapa sira kabeh lahu marang man. La arbaha ora bakal badi, ora bakal paring badi. Allahu sapa Allah tijarotaka ing dagangan sira. Mboten kinten untung, mboten kinten barokah, mboten kinten dados sugih jenengan. Tambah ajur. Ana wong dagang ndok gone masjid kok tambah sugih, hati-hati niku istidraj. Iso-iso pangeran ngelulu sampean. Ngelulu niku kados jenengan ditekani wong ngemis. Niku umume tiyang langsung sampean paringi arta boten saking senenge jenengan teng pengemis tapi saking beleneke. Dadi jenengan semisal nggih. Tambah kathah maksiate, ngapunten tambah kathah maksiate. Kok tambah kathah rezekine? Niku hati-hati. Niku kadang istidraj. Jadi niku dilulu pengiran sampean. Saking beleneke pengiran. Cek gak kakek ndonga stamai wae cek ndonga aku blenek karo saiki. Tapi nek jenengan ndonga mulai cilik sampai tuwa, sik gak dikabulno. Wah iki berarti jenengan disenengi karo pengiran. Jadi jenengan ndonga yamen-yamen 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun sik gurung diijabah. Niku saking senenge pengiran karo sampeyan. Aja suudzon.